efek volume kita kurangannya kayak gitu.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
para pamirsa kagem Mbah Putih Kadro. Punya rencana pagelaran jalanan dari Kedaluming sampun paripurna. Anak mundurek rumah mula sakonco saking karya budaya. Mugi kanthi lantaran manut desa gebas makam puring madusana mugi masyarakat bisa kenteng umumipun tansah kepengin jeneng ibu saking lupito alis dene sampe kok rahayu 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 kang sami menangi wabil ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Mbah Putri ini dari sampai rawuh monggo dipelajaran